Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa hubunganku? Dah. Ketemu lagi sama Bupe guys. Malam-malam Bupe arep sosial, arep pilih wong loro. Kampungku ki lho guys, akeh wong do loro masuk rumah sakit. Donga padha sehat ya guys ya. Kameranya tak ngeblur. Dan kamera ngeblur iki sindene kanca-kanca kalau guys aku jamu. Let's go. Dulu kancane aki, iki kancane aku dhewe. Ya kurang akeh yo rukun aja dhewe-dhewe, guys. Aja dhewe-dhewe ya, Mbak. Mbak. Sik kan ora patek. Ini ajak bareng-bareng. Yo. Koyo iki nganu. Alah siji dhewe iki lah rewo-rewo. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya tak? Alhamdulillah wis dicawisi buah-buah. Baru dicekkan. Pasiennya wis di pasiennya di pensiun loro desa. Sing loro guys, alhamdulillah wis waras. Rewo-rewo ngene iki ya lara kok, ngerti ta? Wis waras iku ku Mbak Ayune kalem. Sak omah iki dua-duanya itu sakit. Apa ndek DB? DB. Kuwi apa? Kakean mangan iki. Kakean mangan iki. Wes dongakno waras ya, Nduk ya. Ya wes. Apa ning gak ono man juga. Ora iso nyokot lho Mbak apel iki. Di blender sik. Sami iki. Mesti tak sih coba enak. Saya makan apa Bu Pai? Dimsum. Lepon diwel-wel hari ini kok enak apel pakanan Cina. Ya mulu-mulu ada ndok aku nak mangan iki kabeh kulkas. Kok mau mangan di rumah? Dolan. Iki teh jajanane Mbak Wara, Mbak Sukatno ta? Heeh, jajanan ndek ini kuwi. Jajanane Mbak Waro. Iki, tapi ya wong ngene aja. Iki tak kono ya. Sogatane guys, maliter kok. Do terbang. Nggo sultan iki lho, sogatane. Bakal pinang kuat. Dimsum wis entek. Ora. Lho kurang bayar silan. Jangan berapa kira. Ora yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung mawon nggih Ibu Sulase. Sing duwe omah nggih. Sepisan mesti pindah guys ya. Era silaturahmi. Sing kedua ameh tilik kowe anak-anak Desia Dara sing berloro teko rumah sakit ya, muga-muga selalu tak delakno aku ki rene karo iki gak apa-apa ya wis sing ikhlas ya. Nah isane ndongakno muga-muga kowe cah loro selalu sehat, kesehatan, keselamatan, waras, ora oleh sok kumpul karo kancane. Yo ya. Piye kowe? Amin. Ini buatan Al-Fatihah ditujukan kanggo Desya, kanggo daerah mugi-mugi nandang penyakit. Kok iki mesti paring ono waras selawase. Amin. Al-Fatihah. Kamu ini tau ora?
Ya, zaman itu si jiwang loro tukaran ta ora? Hah? Iya. Hah? Ya, oh, Robin tak tukaran sih di endang ya. Mama kita kasih buat jajan yang sehat ya. Jangan beli sebelah ya. Jajan sehat ya. Ambil ke warat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terus jadi mulai. Ngasih langsung buat jengeres ke dimsum ya. Kita terus udah mulai. Aku apa mulai ini melang dimsum so katanya ijen. Aku tak entekno soalnya aku ora tau mangan ngono kuwi. Ijen. Yes, ki mau cerita nih kita anak-anak yang mau lo desa sama daerah. Itu termasuk artis kuwi jele ya. Nak karo Mbak Tina iki bakwan kan lho, ya lho. Iku artisku iku singane daerah wong enak mbak Ente kualem adine krogelan. Kayak ulun keker. Ya wis Pacan wis do mulai aku tak terus mangan. Wah nak tak aku terus mangan ya, ngajar tau mangan. Wis cukup di sini. Makasih yang sudah nonton videonya Kupe. Semoga kalian selalu diberikan kesehatan, keselamatan, dilancarkan pekerjaannya dan dilancarkan segala urusannya. Amin Allahumma. Amin. Semoga pada sehat ya guys. Semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah dadah.